Tanaman jarak abrit kadah kadah ipun ugi namung dipun tanaman kangge ijem ijem lalatan. Kamongko saistun tanaman menika ugi kebak mupangat. Minongko tanaman industri lan tanaman herbal. Kados mekaten menika wujudipun tanaman jarak abrit. Saged kawuningan tanaman jarak abrit menika kadah tuwo ing pekawisan ini kebun, kangge tanaman ingkang dipun tetusaken pager minongko batas. aren katah ingkang mangertosi bilih tanaman menika saestunipun ugi kebak mupangat. Lisah ingkang dipun pundut saking wiji jarak aprit menika awet sanget lan migunani kangge kabetan industri kosmetik menopo teni dunyaning pangushatan. Lisah ingkang kadamel saking wiji jarak ingkang dipun suling dipun sebat lisah kastor. Mboten namung menika, pirangan ron jarak kanyata ugi kathah dipun mupangataken dening porohir balis, sarta pangusodo tradisional kangge bahan obat. Ro ngndet setunggaling senyawa kimia aktif, kadotoalkaloid, astragalin, fitonetrin, nikotriflorin, kaemferol, ingkang migunani sang ingg tunyaning pangusan. Roncarak menikagi asring dipundtatoaken minangka obat sakit wajo, sakit padaran, sariawan sarto damel timbangipun kadar genddis enrah. Saking Sakata yang mupangat meiko temtunipun eman sanget menawi tanaman jarak mekaten dipunkenndelaken tanpa dipun mupangataken Adi lan Wendy Wicaksono asung Palapuran